Nuwun inggih para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pamakya harja. Sumangga amirsani gebyar seni bantengan ingkang pinaringan asma Putra Sumber Banteng Kertawijaya. Ingkang mijil saking tlatah Sumbul Klampok Singosari lan dipun pimpin kalian Bapak Sai, dipun pandegani kalian Bapa Kasta. Mboten kesupen dipun sengkuyung kalian lare-lare PSB Kiyamba. Dipun tembangaken dening Arpedam Project Official. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu alis lir ing Sambi Kala.
Thank you.